Janaka. Wonten paring pangandika Yayi Prabu Janaka. Mboten badhe pangling menika kados yuga kula Gatotkaca ing sampun ngadhep wonten pasewanan jagat Dewa Bathara. Ampun ngantos katalupen kepanajeng kula tindhangu dhateng piswanipun inggih putra pun yuga kula Kacanegara. Kula nuwun inggih Kaka Prabu. Padha Basuki kulup Gatotkaca nampi pangestunipun Paman Prabu kados mboten kirang setunggal menapa. Kepareng ingkang putra ngaturaken pangabekti kunjuk wong ngandhapada iya tak trima. Sangka gugup pamikirku sakwise nampa piswanmu. Paran lumiatmu tumeka ana ing Kraton Ndorowati sowan Kaka Prabu. Apa wis diparingake apa ora ibumu diajeng Wara Sembadra? Paman ngaturaken kedrawasan. Mboten nginten yen wedal menika negari Ndorowati wonten Paman Janaka. Ana Janaka sangka ngendi saking pertapan Sukalima. Sasampunipun wonten Paman Janaka. Kula nampi dawuh saking Wa Prabu ing wedal menika paduka supados ngadhep wonten ing Kraton Ndorowati. Jalaran penyandalem Kanjeng Wa Prabu badhe ngawontenaken sayumbara. Sinten ing saged mlebet kendhi kencana saged medal malih menika ing Paman Janaka saestu lan saged mboyong Ibu Wara Sembadra. Ewa semanten yen wis saged ngleksanani pamundhutipun Wa Prabu Ndorowati. Terang yen pun anggep menika Janaka Pindawarni badhe nampi pidana ingkang awrat wonten ngresa dalem Kanjeng Wa Prabu Ndorowati. Mulat marang Sang Arjuna esmunya kamanungsanira liring kang eka dikamantian lono kungas sing mawas risang leng-leng bronto Kaka Prabu Dirgamuka kados pundi Yayi? Aturipun ingkang putra Gatotkaca andamel kuwatos ing manah kula. Awit menika Ndorowati sampun wonten Janaka. Yen ngaten menika wonten Janaka kembar inggih. Kaka Prabu ngawontenaken sayumbara sampun dipunaturaken dhateng Gatotkaca. Lajeng saking kersanipun Yayi kados pundi? Kepareng Kaka Prabu kula suwuni pambiyantu kabidalna Prawadya Bala. Sumadya tata-tata tut wingking lampah kula. Inggih, lajeng ingkang kula jagi sak rencang Prawadya Bala. Menawi saged mboyong Wara Sembadra kacawisna plangki jumpana Tandukremun nggambaraken yen kula saged mungkasi damel mutus sayumbaran. Ewa semanten yen ngantos kula menika mangke gagal wis saged mboyong Sembadra. Ampun kelayatan negari Ndorowati kadadosna sungsang bono balik. Nyuwun pangestunipun Yayi keparing ing Raka medal ya wis sing ingkang atos-atos Kaka Prabu. Senajan to Kakang Patih Kala Pradeksa tak parengake mbudalake Prawadya Bala Yaksa. Kula nuwun ngestakaken dawuh keparing nyuwun pangestu sinuwun ngati-ati. Gatotkaca aja nganti pisah kelawan aku. Nggih kula dherekaken Paman.
Anak bela mangelingono patine sang Kumba Karna wondo katon lir sinempel sempal jonggo manglung linepasno risang guwa bumi Togok lun kowe ado tak ceraki tak wraketaki Gok wonten paring dawuh miji dhateng kula tiyang kekalih kalih adi kula pun bilung supaya kowe ngerti budaling Purwadyabala ingkang ora karuan wilangane iki nggih nderek Yayi Prabu Janaka badhe tindak pundi sowan marang Praja Ndrawati ngleksanani pamundhute wong agung Ndrawati Prabu Bathara Kresna nganakake sayumbara awit wektu iki ana Janaka loro sing siji saking pundi sangka Ngastina ingkang lenggah ana pertapan Sukalima lho apa Kang awake dhewe melu Janaka nek saiki randa ketir-ketir nek wingi we ora ya mantep atiku melu Janaka bakal ngetutake satriya Pandhawa ning bareng iki wis ana lakon ana Janaka loro nyemelangi kaya dene ancik-ancik ana pucuk ngeri sing tak kuwatirake nek nganti sing diloni awake dhewe iki Janaka Gembulu ijo. Gembulu ijo ki apa? Gembulu ijo ki gadung, dadi Janaka gadungan. Nang kono kuwi laku cok ora patek cocok. Wong kok ora trima pawehe sing kuwasa. Wujute kaya dadak dibatik-batik. Men iso padha karo Janaka kuwi lho ora patek cocok mbok ya apa anane ngono paringe sing kuwasa rasa dadak dibatik-batik tuas ngukeh-ukeh ragat paling ora ya mesti karo 10.000 ning nggo batik ku mau ambane gawe batik-batik kaya ngono ben ketok apik ngono iki mbok ya trima sak anane ya duwite iki blanjake nggo nempur rek ya karang men padha karo Janaka kok. Ayo arep padha-padha kan sing ora asline ya malah ting blentong elek. Padha ya ming padha sagebyaran mengko nek tekan tundone yuk luntur aku kuwi. Luntur batik meneh, luntur batik meneh. Ning karang wong cukup uripe mono ya seben. Tegese cukup uripe iki dheweke iki arep dipukal gawe apa-apa ki wong gandeng apa-apa wis ana iso malik dadi Janaka, salin dadi Gatotkaca, salin wujud dadi Werkudara. Karang wong
Iso mono. Nek kaya aku ki salin kathok kok angel ora. Karang ngene karo duit ya boros ya. Iki wis tak rewangi korban, Kang. Gawean pirang-pirang tak tandangi kabeh men apa-apa cekat-ceket yo iso mlumpuk. Aku wis saiki rak carik. Oh. Mulane mlidit. Nek awan nyambut gawe ngene iki nek bengi dolan. Wong kok elek kok ngono. Carik kok blayangan. Lho, arek ya ndelok-ndelok nganu swasana. Nek suasanane iki elek ya ora lunga-lunga. Wong suasanane apik dasare wong omah ya anakku isih cilik to mulane. Arek wangi mlaku-mlaku ki nek apa mengko oleh hiburan. Wong nek ora kalap ngomong ke apa bilung? Ngomong ke le nyambut gawe dadi care. Tani bilung niki rak dadi care wonten desa kula ngrika. Mulane sasane pulpen. 3 pulpene. Tenger iki 2, tenger iki sitok. Mulane sing domongake ya sing ora-ora. Mulane kowe ora duwe kemeren, rasa kemeren karo Gustimu le iso salin wujud apa-apa. Kowe nyambut gawe sing setiti ngati-ati. Arang soal iki nganu to Kang, aku kesusu ndek bojo kae apa yo dadi nyemak. Kesusu ndek bojo yo ndek anak, kuwi anggere anu karang jenenge yo Kebo Kabutan Sungu. Maksude Dengkleh ngono lho. Kebo kuwi anggere Kabutan Sungu yo ndingkluk wae. Ya muga-muga yo paringi esuk dilongkas aku rak terus dandan-dandan omah men. Ha iya. Dasare tukange batu yo duwe dhewe. Aku meri karo tukange batu. Omahe apik. Bojone wis 2. Wit. Aku kok mung sitok. Meri wong iki gedhe cilike. Togok, lho kowe ngerti negara Ndorowati ngertos. Awit lakuku kudune aja nganti caket-caket karo Yayi Prabu Janaka. Yen pancen mengko rembug apik bisa mboyong Wara Sembadra Plangki Jumpana Tandukermun dicawisake kanggo mboyong putri nggih. Nanging yen Sembadra adulungake nganti gagal nggone mleboni sayembara negara Ndorowati dirusak. Ha iki saya tipis pangarep-arep. Mongko nek Janaka tenan ora gelem pengrusak ngono ki ora gelem. Luwe-luwe Janaka karo Kresna kok tegel rusak-rusakan ngono ki. Wis awake dhewe iki meneng wae Kang, butuh iki melu-melu ngono. Butuh iki oleh melu ngono. Ha iya. Perkara ngrusak negara Ndorowati ya karemu, iso mboyong putri ya karemu. Watone awake dhewe nuduhke dalan sing tekan kono. Wis kuwi tanggungane awake dhewe beres. Mengko nek tekan kono awake dhewe ora ngerti apa-apa, perkara nyambut gawe apa-apa luwih awake dhewe lunga dhewe. Mengko banjur nyejarake sesuk nek bares kono Ndorowati. Disejarake swasana sajroning awake dhewe padha lunga. Mengkono ya engko anggere tekan Ndorowati awake dhewe sak kepenake. Waton esuke kumpul. Ya monggo kula dherekaken menapa badhe tindak wonten ngajenging prajurit menapa pengkraning prajurit luwih prayoga ngareping prajurit. Awit aku minangka dadi cucuing prajurit ing negara Rancang Kencana, monggo kula dherekaken ngati-ati tata-tata lung. Ya, Mas. Tak nganggo jaket lepis aku. Adem. Ha iya. Tekan Ngamarta saya iki mangsane mangsa kok ngene iki mesti gigileng. Wis suwi sing rungkut mengko aja nganti kowe kena penyakit tekan kono. Cepet to, Gok. Kula dherekaken monggo. Jangan
Pandita Kinarya Wangsit pindha gombang nesepa madu sarining tawang medarno ngelmu kang sanyata mengkuliring kasujanan katono pandita kang wis limpat ngelingono traing kang utama kacarita kocapa pidaling para wadyabala sangka rancang kencana tan kaeksi wis manjing wana nenggih kang kira sambeting carita adeging pertapan ing Glagah Wangi inging katon sepen kawontranira ingkang pinuju lenggah wonten ing salebeting bali patraban Sang Wiku pandita ingkang gerah engetan ingkang kepareng peparap Begawan Edan Sudalamung denadep ingkang rayi wanita kang sulistya ing warni ingkang pinaryan peparap Endang Marioneng tuwin para abdi ingkang sampun ketelah Nyai Donggo mengkeraken Nyai Sura menapa dene Nyi Tujit Prayitna sedaya samya ngadhep netepi marang kewajiban kepareng pangudas maring driya Sang Wiku arsa medhar pangandikan lho wih la adikku di wong manis Endang Marioneng apa Kakang Begawan Edan Sudalamung prayoga nanggonmu lenggah inggih Mbok tunggu kula Penemban bojomu nang ndi isih saweg dines nyambut damel. Oh iya, aja tok arep-arep baline. Iya. Suwe le nyambut gawe. Pamitipun kawan wulan mboten ajeng wangsul. Yen namung wangsul cok ilok-ilok yen siang menika Penemban. Yen siang uger sampun dungking griya lajeng namung paring dawuh kaliyan anakipun. Kowe do lunga kono le. Ndak mripeni le ngaso inggih wis lumrahe. Mbok Sura ya padha slamet pangestanipun bojomu le tiba saka wit kambil. Wis mari. Sampun nyambut damel. Ya syukur. Yen nyambut gawe kon ngati-ati. Nggih. Aja nganti kleru karo kancane pisan kudu sing bisa akur. Nggih. Nyambut gawe ana ngendi? Iki wonten seni. Oh iya. Seni iki ya wonten seni krawitan. Oh ya syukur. Ngendang? Mboten. Nylentem.
Ya syukur apik. Nggih, sok mboten leres. Bojo kula nggih kesah ora takon nggih pun. Pasul namung ilok-iloke niku penembahan kula piyambak nggih cok. Upamane ora sabar ngaten. Anane wis arep gelut mawon. Wong bebrayan kok ora tau akur, moko gek gedene dhuwure padha. Lemune barang. Ha iku sing jenenge apik kaya ngono kuwi. Nek kowe arep ora padu, nek bojomu bali kudu latmu sing sumeh. Urung medhun saka ngepitku, kowe kudu ngguyu. Nggih, mengko rak terus ditimbangi. Are malapo tawe medhus ke ngepit kula ngguyu mah jejeli plastik. Di apa Kakang? Aku tak takon. Kowe kok nangis kuwi nangisi apa? Aku tak matur. Yen ana luputku sing gedhe pangapuramu. Iya, ora dadi apa. Anggonku nangis kuwi ora nangisi bab sandang aku kang rusak. Nanging aku nangisi impen. Aku aneh temen. Lumrahe wong turu kudu ngimpi kok dadi ana impen tok tangisi. Kakang. Aku ngimpi ning elok banget. Ngimpi kuwi nek tumrap wanita. Nek tumraping wanita dinane kudu dina sing genep yen priya ganjil. Impen kena diarani titiyane gandayane puspa tajem. Impen titiyane kuwi sore, yen gandayane kuwi tengah wengi, yen puspa tajem bangun esuk. Yen bab impen mau cocok lawan swasana lan dinane genep tetela yen kuwi dawuh. Nggonku ngimpi yen ora kleru rikala semana pas malam Jemuah Kliwon. Jemuah kuwi 6 Kliwon 8. Kowe kok iso golek dina genep? Iya pancen nyata. Ngimpi apa? Yen dhisik dhewe aku ngimpi cokot ula. Kuwi ula ngragas. Ora kok mergo ngragas, ning mesti ana tanjegi. Ngimpi kuwi nek bocah legan cokot ngula. Kuwi tumrap kembang medgar arep ana sing methik. Tegese arep ana sing ngepek. Iya. Rungokke kae nek ngerti. Kowe kuwi Dik Sura. Dadi nek ngimpi dicokot ula kuwi nek wong isih enom, isih nom-noman. Remaja. Heeh. Kuwi arep ana sing metik. Oh. Nek upama ming diwedeni ula kuwi ana sing arep nggodha. Oh, nggih. Nek upamane nek wong pun bebrayan kaya keten iki nek ajeng kena coba niku plambange napa? Nek kowe ngimpi sandangamu direbut wong utawa kowe kelangan sandangan, kuwi bojomu arep kena godha wanita liya. Nggih. Ning yen bojomu sing ngimpi sandangane direbut wong, kuwi bojomu arep kena coba. Mati aku, mati temenan aku. Yo, arep kena coba aku. Kowe ngapa? Aku ngimpi kelangan kathok. Arep kena coba iki ora urung Mas Tuji. Ya aja kok ngono kuwi. Nek ya ilang temenan, bareng tangi geragapan jebul pancen tak kadekke. Oh. Wong gombal dikadekke kok dimpekke iki lah direbut wong. Nek ganti kena coba njuk kepiye ngono moko golek wong sing bulu kok ngono angel. Bareng ulo tak kipatake dadi satriya bagus pengakune putra pandita sangka ing pertapan Andong Cinawi. Saka ngendi? Pertapan Andong Cinawi jenenge Bambang Angka Amidosa.
duwe kanca papat ingkang lemu mripate rembes jenenge Semar, sing cendhek mripate kera tangane bengkong jenenge Gareng, sing dhuwur irunge dawa wudele bodong Petruk, sing cebol mripate amba lambene duwer Bagong. Weluh. Lah ngimpi kok tiring-tiring. Ketoke ana pangimpen rikala semana udan riwis-riwis. Kang Mas Angka Midosa nderek ngeyup ana kene njuk sing manggake Kakang Begawan. Sawise padha lenggah banjur Kakang Angka Midosa matur nek arep suwita kene. Arep melu aku. Iya, Njur. Aku oleh. Iya marengke malah Kakang ngendikake ngono. Di tenimbang kowe ming tak nggo gawe cantrikku nek kowe tak olehke adikku. Maria neng gelem ora. Aku muni ngono kuwi. Iya. Yo dheweke. Deke ya muni purun ngono. Oh ya, etungane ya wong nyelek kudis nek ngono. Njur, Njur di paringke aku gila iki calon bojomu. ning ijab urung. Ketoke urung. Ning wis kaya dene pertimbangane dhewe, lenggah ya jejer, dahar ya bareng. Malah dek agek sepisanan mundhut suguhan aneh. Diajeng aku golekno kinang ngono. Yo tok golekke. Iya bareng oleh tak racikke. Tak caoske ora kersa. Karepe Karepe ya kon ngulungke ning ora nganggo tangan. nganggo apa? Nganggo lati ditampani waja. Kuwi ngejak 17 ke atas kuwi. Iya pancen ngono. Yusura. Lati iki apa? Lati iki geger. Nek waja Dengkul. arek geger gedengkul teneh perkek. Ora wong bal-balang kuwi. Mula aku nyuwun tulung Kakang golek ana adimu Kakang Angka Midosa. Yen ora iso goleki aku malah nyuwun pamit tak mangkat dhewe wae. Oh. Pandita katon wis limpat ngeningken ciptaning kalbu. Mawas punangku melaping ngakoso. Bebeng kidul bebeng wetan bebeng kulon bebeng. Aja mati nunggang gajah mati nunggang semut. Malah hangat. Wis nengno wae yu aja tok rurui. Mario neng. Apa Kakang? Nek kowe lunga dhewe aku ora lila. Wanita kuwi yen lunga merga goleki piyai kakung kuwi aji godhong jati. Upama ta tinampa nggonmu suwita, akhir tembene bebrayan kuwi ora bakal mesti bisa antut runtut bisa kelakon cok iso bengkrik. Yen kowe padha padudon sing ora kajen aku. Beda karo yen kowe digoleki priya. Ana apa-apa rak kowe ora bakal luput merga kowe diupaya. Ning yen kowe goleki ana apa-apa akhir tembene wing dicudat kaya werji disorok kaya wuh eman temen marang adeging kawawitanmu becik kowe rasah lunga-lunga. Mengko tak goleke. Jenenge sapa? Angka Midosa. Aku tak njaluk pamit tak mangkat saiki. Ya nderekake kaluhuran sing ati-ati ya Kakang. Yo. Ban, Kula bendaramu seraten ana. Aku tak goleki impene bendaramu. oh iya. Ndherekaken sugeng mugi-mugi angsal damel, mugi-mugi angsal damel penemban. Sampeyan yo.
kadilir sang kinontrang kontrang tinulu saking mandra Adikku Endang Marya neng ngimpi ketemu karo wong bagus. Weh. Wis tak ngeneng-ngene kok jenenge kok lali. Ming kelingan ngarep tok nggo nongkot-ongkot ngono. Ponokawane sing papat mau ya lali kabeh. Mongko arep mbalik wis rada adoh. Wis pokoke sapa liwat kepethuk aku tak takonane. Mau wis diduduke papane, jenenge ning kabeh ora ana sing kelingan. Pikir kok ora kena mbok nyentelke. Liwat metu ana papan sing tak nggo liwat tak takoni. Nek wong tak takoni ora ngerti karo calon IP ku sing jenenge ongkot-ongkot tak jotosi dhewe. Keprangguling ayuda mawas risang suranggong kara mangsa du aneng jroning kadya bisa kembar sewu Togok Nun iki ana wong sing ora pati genep imane nyimpang-nyimpang dicegat angger nyimpang-nyimpang dicegat ngendhek lakuku Gop ketoke kadiduan mawa teja kok diceraki ting kerembyah kok ngono. Ngati-ati lho, ngati-ati. Kowe ngaku pawungan saka ndi sapa kang dadi aranmu? Yen kowe takon karo aku, wetan bebeng kulon bebeng. Genti aku takon kowe ngaku sapa jenengamu? Gunung Merapi jebluk. Kuwi la wong edan iki, Gop. Nggih ketara umak-umik mawon. Yen kowe takon karo aku iki asale saka negara ing Parang Gupita nang wektu iki nyentanani ana negara ing Rancang Kencana. Aku Prabu Dirgamuka. Hoi. Dirgamuka. Yo, ora mati nunggang kaca mati nunggang semut. Jenengamu sapa sing mburi kuwi to, Gop? Kok
dipun ngerti kalih kula nggih. Wong kang ngger bentuke lambe kaya torong lenga jenenge togop. Men tak nengne tak wangsulana wong ora patek genep ya. Ra urung mengarep ngejak Sulaya. Kowe ngaku sapa jenengmu? Pandhita Sangka ing pertapan Glagawangi. Lor Bebeng Kidul Bebeng. Jenengku Begawan Edan Sudalamong Segara Kidul tekku. Kono nggunen adus. Jenengmu Edan Sudalamong? Yo. Aku ngendhek lakumu perlu aku arep takon. Gandeng adikku kuwi ngimpi ketemu karo wong bagus jenenge Bambang Ongkot-ongkot. Aku tak takon apa kowe tau weruh karo calon adikku iki sing jenenge Ongkot-ongkot. Gok, lho, Ongkot-ongkot ki sapa, Gok? Ongkot-ongkot niku anake Dewi Ongkot Tingkit. Keponakane Prabu Engket-engket. Sing tak omongke mah wong mikul. Lah mboten wonten wong kok jenenge Ongkot-ongkot niku. Aku durung tau weruh, urung tau ngerti Udawadara. Yen kowe durung tau ngerti, ora kena liwat metu kene. Sing oleh liwat metu kene wong sing ngerti karo adikku iki sing jenenge Ongkot-ongkot. Nek kowe ora ngerti kowe kudu bali. Togoke kudu dijak. Gunung Merapi jebluk. Kepiye, Gok? Wah, pun nggo mlayu mawon, Gok. Napa ajeng mangjak kerengan wong kok ngono niku. Lah wong edan kok diwedeni. Kena yo mbacut, ora kena mbacut, ora kena pringgake becik, wani karo aku. Apa kelakon tak tendang raimu? Sikut raimu, antem raimu, tak sepak raimu. Liyane rai ora ana sing selo ayake. Apa-apa kok nggon rai, apa-apa nggon rai. Candak lakon tak tugel kowe mrene yo, tak tendangi kowe. Jemroton tapun sasat podo tangih legane atiku. Wis ujudmu ala potonganmu rapokro. Dasar kowe wong ora owah adate. Ora tangi ngati-ati perung kupingmu. Ngati-ati, Kok. Nggih. Ning gumunku wong kok ngono kok mawa teja. Nek ndelok tejane iki kaya tejane satriya. Ning kok kalungan tampar plastik. Mongko dinae gentha.
Aku kathok dawa kok loro sing dawa keke njero sing cendhak njaba. Kendhit sarung. Ngesak nomer. Wah, nglinting udut wonge. Togok nginceng nomerku. Kowe iso tangi ana 12 nguripake karo aku. Wong edan ora waras kowe minggat aja ngganggu lagu-lagu. Sing edan aku apa kowe? Aku wong waras wiris. Ora semingkir tak untapke nyaum rene ana ratu tau gadeng sirahe. Aku malah ngejak teman-teman karo aku. Ning sampean ya ora genah. Kene we lara-lara dantem, anggepe ora iso males. Tangan kok ngene kae nyongkol wong ya lara. Kok wani ngantem aku ki apamu? Tuwa aku kowe. Ora nek sampean kula antem keloro-loro mang goleki teng pakeme. Togo karo sampeyan jajali derajate pripun manggoleki niki dewa lolo ngantem sampeyan ra ana wong malati kula anake sapa anake Bathara Tunggal dulure Semar kakange Bathara Guru bareng sampeyan anake Tuyem sing ora sing domongke. Paling wong lor kidul wetan kula jembar nibani wong sak geleme. Lah ngendi ana wong tiba iso milih nggon sing mendut-mendut. Lah sak tibane ora iso milih nggon. Sampeyan ngene iki sing ora genah ngerti wong tiba mau ngalih. Bang keblegan malah kancane dhewe jak tinju. Ayo cuma jumbo kok jibar ngono. Mrene kowe tak ita. Sing mburi kuwi kon rene tak tetekane untune. Tak tendangane. Ida-idake. Kuwi sing ngarep rene kuwi tak silete lambene. Wah. Pengantame berat. Lambe adadeke korban. Kok, Nun. Wis rasah dipethokke wae, Kok.
Wit wau pancen ora ampun matur yen saged ampun mang pedhoke niki rada butuh wong rada sinting. Wadyabala kabeh dikandhani gamane supaya dibongkok iki dudu apa-apa. Tak bacutno kerengan karo iki rebut balung tanpa isi senajan adu kemiri-kemiri kopong. Nggih. Monggo kula dherekaken mundur. Ngono kok. Saking ayuda mawas punang sagung prawadya umyang gumuru swarani sinauran swara bendi munyo mangungku nganti ana sing kalah urung nganti tatu mungsuku ilang tak kedepake mundur saka peperangan kepeksa wong ki ora ngerti temenan karo adikku ipe sing jenenge Angka-tongkot kosok baline wis kebatut sago aku kudu goleki tak rewangane nglebur laku njalak peninggal njajah desa Milangkori tak rewangane takon-takon karo sapa wae. Ning kok anggere wong tak takon ora gelem nuduhake tak tabokane. Wis kangelan takon ora duduhake. Wong desu aku dudono calon IP-ku sing jenenge Angka-tongkot kuwi ngendi papan dununge. sangsaya dalu araras Abiyara sorot lintang
titi sunyo matya latri lumrangaken daning puspita sangat wijawara brengang ler kumaraning madu bronto manungsa sarining kembang Ucapa sang tapa begawan edan suda lamung wis ngambah jumantara arsa ngupaya talon ingkang rayi ingin tansah den impi-impi marang Endang Maryana ingkang kekasih Bambang Angka Amidusa miling-miling kadya jangkung mider-mider kadya kinjeng kang tanpa setya estrining manah ora semedya wangsul wonten pertapan glagah wangi yen dereng bisa pinanggih marang calon kang rayi Bambang Angka Amidusa sangka kadreng panunira amarga sangka den potah marang ingkang rayi Endang Maryana saengga nimbulaken rasa priatos ora kersa dar yen ora ana kleyang tiba ngunjuk yen tanpa ana buntu metes mula senajan ta kono katone owah adate nanging nyata kelamun to gedhe panguwasane kaiden marang dewa rikala semana sangka banget prihatine gogrok ulis lomba saengga nimbulaken pangaribawa ingkang langkung ageng candraning goro-goro bumi gunjang langit gumarang tangisi bumi kelawan langit panono bedane tangisi bumi sedina lindu kaping 8 jagat pindha den tapeni nganti akeh para kawula kang tintring ana ketiga dawa lemah bungkak bledug mangampak panjering sapi gumarang asu ajak katon bisa nimbulaken gegebluk akeh tanem tukang mati kapentang telus najan minutan antuk warih apa maneh satu kewan tanantuk boga roning mandira rontok sumawuring bantala bledug katon mangampak-ampak tangising langit udan balas salamangsa kluwung katon pating palengkung teja mangkara-kara dedet irwati